Sarimin. Min. Tangi yo Min. Jimba. Kowe iki ora tingak-tingo, ora goblok. Iki mbahmu sing teko saka kayangan. Jenengan niku pundi kok suarane tok? Nggih. Aku ora iso ketak karang Bathara iki aku ge. Pirang taun san sing mertapa nang ngisor cilik kuwi? Pun 7 taun. 7 sasi. 7 dina niki kula siam teng mriki. Nggih to apa niku, Mbah? Pala topo iki kudu digering ora gering banget. Sing dijaluk kuwi sapa? Apa, Min? Paimene lek. Ki sing dipadosi kula niku namung anu, Mbah. Ben saged urip tentrem ayem sugih bondo. Dadi ekonomine sebesar basa. Kula nyuwun pitunjuke, Mbah, terus pundi, Mbah? Nah, sing dicalo apa kuwi? Heh? Wis semeng ta apa barang? Nggih, kagem kula kali negara niki kersane makmur, terus pundi, Mbah? Ayo, jalu sesuk iki nang pemilu Prabowo Jokowi. Aku lho dereng nate kepanggih, Mbah, kali Pak Jokowi, Mbah. Ajeng matur nggih mboten wantun. Mulane kowe njeng kuyung kung, ngono. Perkarane sesuk kuwi iso Jokowi sing dadi kan ekonomine maju yo an. Niku ngono ora mang mikir awake dhewe. Aku lho sing juk 7 taun, 7 sasi, 7 dina le topo niku sing kangge kula dhewe napa, Mbah? Kersane kula niku saged naik derajate, naik pangkate. Sa ora-orane dadi menteri ngoten lho, Mbah. Menteri dasmu deplok. Tak takon, dhewe iki sekolahe biyen nang ndi? Lha namung jebolan SD, Mbah. Tepolan SD arep mulutu macam-macam magang menteri. Oh, ngoten, Mbah. Ayo ora semang daki-daki, teorimu kuwi tekduren. Ngono lho. Orang di adab udut bareng, Mbah. Udut wae kudu udut. Oleh ana udut. Tak bebaske kuwi Bathara bijaksana. Wau niku janjane nggih pun tak sulet. Nek kula nek mangan mboten, tapi nek udut mboten saged nilar, Mbah. Niki pun telas kathah, Mbah. Aja sok ninggal udut ya. Sing jenengane kadah tian niku nek liwat ing mriki niki sok teko nguncali rokok ngoten niku, Mbah. Njuk kula udud niku tok mboten manut napa, Mbah, kok saestu. Ya aku yo ngantel, aku yo sok weruh ngintip aku lan karo kowe kuwi. Mertapa kok nang wit cilik, umume ki nang wit langker di ringin. Soale nek ngangge ding isor wit sing gedhe niku di samping kathah lemute sama nek kembruan, Mbah. Mula nggih di ngapunten nang wit cilik monta, Mbah, wong karo wong cilik. Ayo bener omonganmu kuwi. Dadi topo kuwi ora kudu wit gedhe, sing penting prihatin. Kita estokke, Mbah. Tak estokke, Mbah. Niki ngene udud, Mbah. Kena udud, silakan. Arek wong nganu apa-apa terserane iki nggo kuwo. Pun mboten nganu kula. Pun mboten perlu topo maling, Mbah. Ora perlu topo meneh, ora ana gunane dhe topo kan ora topo padha wae kok. Nasibmu ki angel diatur. Ngono lho. Ngono kowe ora mang ndaki-ndaki, pokoke sing penting dukung Jokowi. Ngerti ora? Ah nek saged nganu, Mbah. Kula ampun dadekke napa-napa, Mbah. Sing dadekke dhewe iki sapa? Teng kampung ampun dadekke RT, RW, apa meneh lurah, ampun itu usah, Mbah. Mangke ndak mau medas kula. Heeh. Saged rejekine RT, RW, lurah niku pawon sing kula arep-arep, Mbah. Nek ora perlu jabat dadi lurah, repot ta, Mbah? Repot. Kudu dadi presiden, mu medase, Mbah. Wis jelas ndak kula niku namung kula suwun niku bae niku mesake dateng kula, lajeng brum niku jejak kepo ngene lho, Mbah. Duwe boten mriki. Bocah kepedhasmu deplok. Wong jenengane kaya ngono kuwi wis diadum karo sing kekuwasa. Dendase cilik kok.
Namane nama ini kok dan kecatet ya, Mbah. Ting TPS dereng. Kok bisa? Apa ora nulis rene? Nah, sing madosi kula kada. Winginan niku nggih. Dopados mriki nakoke kula kan wangsul kula meneng monto Mbah mangke topo mboten jawab. Iya. Enten malih petugas niko KPPS nggih mriki. Oh iya. Nakoke wis oleh nomor hak pilih po dereng aku njaluk meneng mawon Mbah kula mboten mati kula niku jane asline mboten ngertos wis ditulis po dur ning ngono amula nang kota koki karo petugas e nggih Mbah calon catetane nggih Mbah nggih Mbah Pak Jokowi to Mbah nomor 1 ngerti ora nomor pinten iki Mbah 1 jan nganti ora ngerti nomor 1 alah ya Allah maklum Mbah topo 7 tahun ngantos jenggoten kok waune yo niki nembe kula kerek wau niku kerak-kerik mlundus kok ngono sing penting kuwi Jokowi ini kuwi didongakne dicoblos ya nggih Mbak nomor 1 nomor setunggal nggih Mbak nomor 1 ya niku lumangin lebar niku 12 kula yo oleh santunan Mbak santunan piye maksudnya sing ikhlas ikhlas nggih nggih Mbak ora semang ngarep-arep santunan ngoten Mbak matur nuwun Mbak nek ngoten kula tak ngilang nggih Mbak. Ah, tapi tak bali ya. Ndak nganu ning rada grimis sithik ora apa-apa ya. Ketoke wong ampuh, kula murite Mbah iki kok. Heeh, jeneng sing ki Mbahne. Pokoke nek ilang niki Mbah kula ilang. Ora ilang tak tutut dasku lho. Clap ngono ndek omah niki Mbah. Nggih. Mbah, ilang aku tak bali ya. Nggih, nggih, nggih Mbah. Monggo nderekake sugeng Mbah. Nek jengko ditingkah jangan kula tak nggih wangsul mangke tak eling-eling niku ngendikane simbah niku mangke. Kersane kula mboten lali to, Mbah. Ya, okay, assalamualaikum. Mbah. Waalaikumsalam, Mbah. Alhamdulillah oleh wangsit saiki.